Oke. Lah jaluk wae. Giring rono. Tantake kene tantake. Bos. Mantap ini. Woi, ada yang berdiri, guys. PO ini. Waduh, wah bablas nang ndi ya? Tuh, bablas. Nang ndi lo? Ya kira. Sik kowe mumet sik. Rene. Aja rono. Aja sampai rono. Waduh, Ada betul, Bos. wah mlebu warung. Tuh, marono. Waduh. Neng mobil, guys. Waduh, nabrak mobil. Piye nabrak, Bu? Waduh, neng gon pohon-pohon, guys. Wah, untung rak nabrak mobil. Neng ndi, Bu? Ayo rono lho. Neng ndi, Mbak? Di kronologi gimana tadi ya? Kronologi dia aduh acur Gelombang. Ono nggon Blombang lho, Bos. Awas gelombang lho. Rene, cegat kene. Anteng nyegat kene. Langsung Wah, wani ya. Ame dicekel lho padahal lho. Wani ya. Wani ya, Mas. Iya. Awas, wani. Wah, ini ya. Kan mlebu pasar. Ya wis mlebu pasar. Oh lah sapi jalan-jalan ya. Oke. Lah jaluk wae. Giring rono. Tantake kene tantake. Cowok. Aja cedak. Lha iki ben digiring rono. Kowe kayak rete sapi ngono duduyan kok. Sapi edan malah. Oh, kaya nyoteng aja cedak. Kalau isih. Iki digusarono. Aja entuk keluarga antara Bramos lho. Kowe ada. Tambah edan entongan. Ucul. Ono pawange.
itu jadi aku. Iki mau piye mau kok iso ngamuk? Dengan maksud enten dole. Iki mau narik langsung bos mudun kotor kae. Kabur. Lah ya. Wah, nanti putih. Ki karung di karung. Tambahin karung palaman. Kowe anyar. Golek ke karung, Bos. Kowe salah keloh kira. Ajar to, Bu. Langsung mabuk. Boleh sapi sing. Boleh sapi sing. Gandengan lah. Itu bolanya, Pak. Golekne gandengan, golek gandengan. Sopo to mau? Sopo? Ijik meneh. Oh, dua aku memang kudi yo mesake. Bolo kok. Lah iki bolone. Iki Pawange sampe galak iki. pawange wis ngeri yo. Pasar-pasar delok YouTube. Awake iki lho, awake kiyeng kok arek. Lah. Bosek men. Sik men. Ojo sih Pak, gandenge Pak. Tangan sik digoleki gepegan. Gandeng. Iku wis kelos siji. Kayak gandengan wek. Ayo lagi disikok didik. Gandengan. Percaya apa lho penting. Oh. Kakek wae. Ini juga kira. Juga ke wae. Cekel racun itu. Ora ono motor ya. Lah ngono kuwi kudune kowe setan tidak reti sapi kaya ngono. Gandeng. Kaya aku mau ben mojomu sapine gendeng tak gandeng. Rumah aku tak denge ya, kerase. Ben aku karena kunden berdua. Depan sini ada mobil mewah-mewah ya. Untung nggak ketabrak ya. Jenik, support ya Mas. Iya. Gandeng sik yo. Golekne gandengan loro iki. Langsung. Loro. Langsung 2 ekor ya ini gandengnya. Tengah. Berarti kempet ya? Oh iya. Pet gopat gapet sapine dikempet ya ora? Iya. Bener. Lha kamu sikile kene Dik. Kebut kena apa kamu? Wah. Hei, Mas Didi. Anono. Salarno, enggak. Kira-kira rene. Oke. Enggak ada. Kene sik lebih. Kuat di wong akeh. Mau ora apa sing tak duwe bar ngolah to. oh tak bukin tak rumah ra itu. Oke, malam-malam. Wah, kamen gandengnya. Yo wis ketemu kancane saman. Dikempet ya. Oke, selamat semua, selamat. Kameramen juga selamat. Ket-keti aku.